standar. Maaf, standar. Cek panjat sing niku, sing dagel cek panjat ae. Heeh, standar. Gak olah berat. Saya ana apa-apa ning hero. Ana apa-apa iki ngetokno kotaan biasa ae. Kotaan. Kotaan sing pundi? Kotak sing ana warung. Amal Daniel. Oh, sing nang ngarep niku. Iya. Masih meloro yang ngono. Padahal dhek iku kemarin, tetap kotak tak boleh kemarin. Tak boleh-boleh ya. Kemarin boleh beda kan. Nanya ni muka sih, sampai pada orang. Kalau pedingnya ada dengan tadi ngono-ngono itu, pas ini ada di keno. Kena gaya tu jamu tak suntik mana. Bertapa bersih ngekai itu, wape bersih ngekai. Ojo ada di angan-angan ban bencak no, ke suntik ke. Ingat gue sana. Apa ni? Yang ni, tombol merone, nyateri gue, kape bersih ngekai itu, wape bersih ngekai. Berarti nana ngarang-ngarang nang warung ni. Kena sih aktif. Yo, kemang lo, bisa minggu pisan, bisa minggu pindo. Mesti ketemu sampean? Ketemu. Oh, jarang-jarang. Jarang. Nek ketemu wis wis serah sing rek ngono. Ora serah sing nopo? Iya wis, kalau ngene iki ngomong ini gak bisa karo iki. Kita beres karo. Iya wis. Karo ngene untuk pantek sing ngomong. Sing jawab kalau yang ini untuk pantek iki. Sing jawab ngene minggu tok wis. Mosok mbak kasih ngoten dok. Iya, ngentul tok pros iki. Munggaping empat. Iya, mari ini benar. Assalamualaikum. Iya. Enggak ya aku saran. Iya. Apa di batas saja nih ulang. Iya. Senapi. Iya. Kalau dulu awak muka ada assalamualaikum kok pakai itu. Gulu, topper bos. Aku mulu tadi kiai gus. Kok lulu pun kayak jemputan dia. Dan kayak gila kita di batas kok kan ini tahu bukan. Iya. Enggak. Bengi nang jedeg wudu ning pandhi sik. Nggih. Wong anek wong santri kok loro ngene sih. Nggih. Gagal. Wes. Wede. Jarang metu sak joge rabi niku lho, jarang metu. Iya. Aku mentuk empat, Gus. Enggak ben empat. Enggak ben empat sik kuat ta, Gus. Meni warung bojomu meni sik tak gak ngiran. Lah, Gus, tak kono spray ya mek katok. Tunggu si prempek kadok. Kok mau ada kabel song, kok pengen kabel nang? Tak mau lagi. Nopo nih? Gedeng kelaras aja. Gedeng kelaras. Mulai gue beda kabel, udah 10 tahun kata ganti kok udah. Nopo gue kebeda Gus. Kadok Gus. Waduh aku. Napa nih? Ya, mbak aku coba cok. Langgih, setel. Setel. Oh, perakannya. Pok ketemu sama langsung jajar. Jajar, wis. Pasti wis, kan jajar. Pasti wis. Pasti pokoknya. Oh, pasti itu. Ya Allah, Gus. Gak tau ngomong wapit, tau wapas ya lah, wis. Balik tok, wis. Rewusu-rusu dok bakasan nih. Rewusu-rusu dok, wis. Rewusu-rusu dok, wis. Rewusu-rusu mentas. Gak mentas aku ngasih namamu. Padahal anak santri lho. Iya, kok ini mau dekun di sana enggak orang. Tasyun bareng tau ono ono kepo iku nang. Wah, ning sana apa. Mrene iku yo ndut engke aku saran sing api. Lah nggih wong pinter ngaji. Pinter ngaji awakmu. Engko kok jam loro tangi yo salat tahajud wiritan. Nah, aku tau ngono lek rezeki akeh lak ngono. Nah, sing api. Nah. Mareng ono apa saran liyane lah ora sing api-api. Nggih. Aku mau pengen bali nang tempat ning pat. Mau sing sing dibahas ning tempat tok wis. Lah ibumu lho wong wong santri. Kok iku ya apa nang ngono. Kok wis cara neraka ku neraka wae. Gak ana. Nek dintes ku nek bulan Ramadan tok. Nek mari bulan Ramadan iki gelep nomane. Gelep nomane. Masa ya iya, itu sama dengan aku ke malaikat ya. Waduh, pagelang.
Bagasane tutup tok. Gak liat kami blas iku tok. Nggih lumrakus bojo anyar e. Ya nopo? Sing winginane wis munting, sakniki ndhe bojo anyar kan bagasane ngoten tok. Ngawas ki muai ta duwe. Aku mesti dipesi iki. Ya nopo? Wis sayu pedino katok-katokan. Katok-katok. Kok iso iya kerja njani kerja yo. Wong aku kerja kono kerja. Nggih. Kamu rekane kok njaluk sang. Sang opo duwe aga. Iku mah tetep sik dadi budal. Mosok kuwi yo. Dadi budal nang ngono. Aku wis sawu pega. Saya cekin ngomong iki nek. Oh, kok bakas liyane rek, bakas liyane rek. Gak liyane api-api enggak. Rebu sutuk wae. Iya. Tapi gak bojo dhewe iki. Heh, cerita bojo dhewe. Yo bojo sing nyari. Lah nggih bojo sing nyari iku. Gak kok bermasak jane. Gak kok bermasak. Ngono kok iso bungusan terus. Ya kaya ya apa jenenge? Sulapan nang ora. Kaya nek kanjo liya ta kaya ana butuh gelang. Kaya tiga babi kan mohon Gus. Mawas dia. Poso pada pemindu. Siletan ambek telonoan. Bengi ya niku. Bengi. Mari magrib. Ah nggih mari magrib. Iku. Ten warung. Nang warung. Langsung jajar pokoke nek sampe. Jajar. Tapi aku tak disi ya wis. Tak ngajar terus. Tanang gawe saling. Pokoke aku poso pertama gak nang warung blas. Nggih. Ketepan pas siletan iku poso larung dino mboten dino. Padha tanang. Oh. Mboten salim sik ta. Mboten salim dhisik ta rek. Gak ngerti gak ada siletan dong. Oh. Bek salim dhisik, Gus. Berarti mboten adik mulih langsung nang warung. Mm. Seneng Gus nek kumpul sampean. Cek mboten lara terus, Gus. Sakno. Ana maneh sing mantune warsono lho sapa jenenge? Sinten? Arek kurun omahe ana kok darah petan kok. Oh iku suwe gak ketok aku. Mantune guru warsono. Mboten kenal. Oh, kenal awakmu. Sinten sih? Saiki wis suwe gak nawarmu. Yo nak tetep nawarin, tapi mas kuwi aku gak tau kedo. Sapa jenenge iki? Bu, yo gelek melok arek-arek nek pas mangan-mangan mesti kari terus. Melok grup ya. Melok grup, Pak. Sop ya. Baran sebelah pun di wetan. Pokoke mandene Guru Warsono. Guru Warsono. Pak Warsono kan omahe pojok wetan bareng wetan. Nggih. Lali arek iku lho, Gus. Nek semerap arek. Arek Warsono kan ada perembungan kan. Bu mantuk mriko ta? Heeh. Ya mrono ya mrene. Perembungan. Awak minta baku, tak tonton, tak. Nggih, posoan sak bulan iku.